saja iki sajene wis komplit. Komplit nggih, Dek? Komplit, pantesan teriake kenceng kok. Tak suwon marang sliramu. Abani lho durung. Oh durung teko. Oh eh. Delo meneh. Sekedap kowe, Dik. Sabar. Ah, nggih. Ayo senggakane aja rokoke urung ngono ya, Jan. Delo meneh. Tak suwon marang sliramu, mbok aja lali janji prasetya. Panggodaning katresnan serangan kalian karo budaya campur sarinya Indonesia wonten telepon Bapak Amin.